sating brojo kawurian bos sunyoruri mangreng upara karana tanpa palupi Silah silas putih sucono sarjono ngawi kena mastu pun nama sidem awi kena mastu selat meringwang jagad karono siran bondo kawi sisaning bisono sono sinawung lamlo bestemas kestantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulak merat ding paradio minur sito hukomo penamnis koro karono giatum yang jaman buruo benar ditameng lalu tomeng ke tukang pasir ini gue gitu tan pun renggeng pelambang matumpah-tumpah marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadiming wayang murwo anggih bintu wanggeng minongko merwakan di gondol kadengar ramyang-ramyang jagad wetan moyo-moyo jagad kulon dudus roting sang giwang suryo condron darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagyo mesu broto anangin datan gadian geng ginupeting galu manggi imbang-imbang notan sami kejawi amung gemlaring kayawangan suroloyo jonggeri kailoso jonggering salopo paku jamur katali warno bila senebut kayangan suroloyo suro tekesi jiwa kangkus kancik tataran luhur dini loyo tekesi jagad buka winas dan jungkering salopo tekesi pun ingin meriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah pramilo senebut jungkeri kailoso tekesi pun kayangan ingkang sinung cahyo sumorot pindo sloko binabar ngundaran dirbawono tekesi pun jagad pamujo paku jamur katali warno tekesipun sasono bangki keting panembah inggih paugrahaning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemelar inggih menika slindra bawana ngarga dahana swarga maruta sila mangumpeng cakra kembang nguntara samudra kaca ngiranan sak panunggalanipun nanging dadan kadi kayiwangan suralaya jeringge mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murbotan menang pinurba menang masesotan menang wiraseso ono padang dudu padang ing rino ono peteng dudu peteng ing wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaperbawan kuku sing dupa menyan ratus garula samala ingkang amrik mangambar-ambar hamba bargondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya turta sinembus sabawaning para brahmana wasupitri ingkang sampeyan ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datan mokal lamun ing kayangan suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja lah
sing tentu wau. Ingkang dadi gunganing kayawangan Suralaya mapan usana pilane dewi-dewi. Yen buta raseksa pendhita peparap yen kethek pragosa Narendra jejuluk. Lamun dhewe menang hawa wisik kinocapna dosa namaning sang Nata dosa 10 nawa semestani. Pewisik sang Hyang Bathara Guru, ya sang Hyang Jagat Nata, ya sang Hyang Jagat Karana, ya sang Hyang Jagat Pratingkah, ya sang Hyang Catur Bojo, ya sang Hyang Nilakanta, ya sang Hyang Giripati, ya sang Hyang Pasupati, ya sang Hyang Pasuprabu, ya sang Hyang Hotipati, ya sang Purwacarita, ya sang Hyang Purwakanda, ya sang Hyang Manikmaya. Mula jejuluk sang Hyang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadi panutaning panembah titah pujangkara pramila wisik sang Hyang Jagat Nata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana, labet sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gumlaring pranata ing jagat raya duwin menang hamurba sisaning bawana pramila wisik sang Hyang Catur Bojo, labet sekawan astaning sang Hyang Guru dene wisik sang Hyang Nilakanta punika menungko penget bilih tenggok ira sang Hyang Guru Sinung Ciri Belak pramila wisik sang Hyang Giripati Pasupati Prasoprabu Karana sang Hyang Guru Ngratane Para Dewa Dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet sang Hyang Guru ingkang aprawani kelakon ing jagat raya. Sang Hyang Guru Ngasta saraning kadewatan mangrep para dewa Dewi Durandara dewa watak nawa tuwin para Hapsari adhedhasar adil para marta soma beda dana denda lirik dhateng ambau kapine lampahing pengadilan nindakaken dana pesiasat ordine dene sinten ingkang tuwuhing temening sesanggeman dhateng mangur ing panembah yekti ginanjar ing sakmurmate kelawan labetaniro. Nanging senadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra Sutresna monggo wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinatrapan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring Widwawa wauta lamun kacaritakna luhuring Wibawa sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring prabawa sang Hyang para jawata salatri mangketan oleh pedhete pinunggal kang kawicarios anyaring mangsa paguna nuju hari sumo almanis tinengeran Surya Sengkala sang Hyang Guru kepareng mriya siniwaka wonten madyaning bali araras marti kundha manik lenggah mungguing dampar silakanda waru binangun hasesemek babut permadani awarni jingga pinarada sesulaman benang kencana cecawine cakrik puspita sinebaran sari-sari ginondoli sol jebat kasturi kongas gandaning sang Hyang Manikmaya nganti ngebeki jroning pasiwakan sang Hyang Guru kepareng aras subusana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut proba lawan prabaning Hyang Candra tedhaing pukulan sang Hyang Guru kaya poro Hapsara Hapsari ing samya ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene deneden kaswargan kayu klepu dewa daru gedhang emas debong swasa pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datang kantun dedhaharaning para jawata pelemper tangga jiwa miyang jambu dipanirmala sinten wae wengeng kepareng caket sowan mangarsama tanasane samong kami tuan ing kayawangan Suralaya jawata ing sithik pangudaludal pewisik sang Hyang Narada ya Narada dadi ya sang resi Kangwa ya sang dewa resi ya sang kaneka resi ya sang watek resi ya sang resi Gana apamsta lamun sang Hyang Narada ing kajumenengaken dadi paranpara krana tuhu pono ing paningalan tepanggrahitane turta mahambek brahmana tansah memanggon puja basukining sagung tumitah sumambung pungkur nenggih sawanipun putranipun sang Hyang Guru ingkang angka catur jawata ing Slendra Bawana wisik sang Hyang Indra ya sang Surapati ya sang Hyang Sakra
inggih Resi Upadya. Lenggah mabukuh mari kelukadya muka Kanjeng Bantala. Rumahap ngentosi sabdaning Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Guru mengkeraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yama Dipati. Pinjawian rembelabar sanggaring poro hapsoro hapsari poro dewa, poro dewi poro widodoro widodari parandini reptik dem permanam tanono banek malang alisik badan gegodongan tanono obah samirono datan mampah kabar somong suaraning gamelan luka nonto dinabu sanggaring poro jawoto mewah pangli ing waranggono dumadi sangging poro widodoro widodari akare wasri seneng madaning kayuwangan Suralaya. Nalika semanten kapireng swara guntur jumalegur Kanjeng Bilih Sang Hyang Manikmaya arsa medhar pangandikan dadi aku mangru jeling pangandika Sang Hyang Guru ingkang dereng kababaring lisan. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon Thank you.
sretenan ning pase baka maneka warna peteng odyono miyang pancra sarwarukma Manekara Narawa ta Prabanya kang su merat penyaring tejo laliwa sesiring dadet om om wimbo kekandam re tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kumas om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng
Nun sewu Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sarawujeng andika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kunda Manik dinten sakmangke menika. Ingkang rayipun Jati Murti ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Kencang waru doyong, bak pong, bak pong, buk bolong kali jadi sama sing gawe. Allah nuni jadi. Sambil lo tami angkar yo bombong rau sing mana ibu ningkeng rokok yang sidik pangut dalutal. Asung pambak ribun diko, adi pramesh di batara guru. Namun kosong wang sulipun kepanang ibu ningkeng rokok yang sidik pangut dalutal ngaturakan putih astawan ibu ningkeng rokok mugi kunjuk ngesok paduka adi pramesh di batara guru. Kalau nak non, Kakang Narada. Kulo tampih karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kulo Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih sampun mboten kirang praja kibisanipun ingkang ngeroka ing sithik pangdal-dal dinten ri kanenggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra ulun diweji Romo Bukulun Semban kulo tansah pinaringaning kawi dadan sowan kulo tebih saking Sambikala namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata Semban kulo Romo Bukulun ulun lampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula lumun dinggo jimat paripih dayanane kasantosan. Apa dene Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nandu ninggih sampun mboten kirang prayogi wisawanipun abdi pun Yama Dipati Rama Wukulun. Wangsul ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karana rikel enggan sak mangke kula wantun ngawontenaken pepanggihan. Pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jati Murti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kakang sing sithik pangudhal-udhal. Jagat Dewa Bathara nuwun sewu, Dik. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa, panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayewangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri, katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sak mangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Marti Kunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Mangka menika bene kan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi. Dhateng sanggeyaning para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dhawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaneng kekara isi dipangudhal-udhal kula cemadhong dhawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru di Adi Bathara Manikmaya andra ingkang puswita rum kasiling samirana mri om sekar
gadung ngas kandanyo Maweraras ratnan ing griya Mastu momo sidam karing bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaniko Putra punapi kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang nyuwun mriksa babakan menapa di mesti kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra kayuwangan kating tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para jawata anginipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang alah dalah nyuwun mapunten lho Di nyuwun mapunten mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngrasa paduka di Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing Raka Gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing ngandika menika mung dados nalindraning para Jawata. Panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing kertos mobah mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng mbah musi ing para titah sampun malih po titah sewantah nadyan kutu-kutu wangatoke mon jinaring wonten ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng raka ing sidi pangudal-udal menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng raka ugi saged Kakang Rodo punapi ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jeng andika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa, langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang keng rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalindraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo. Kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo alah dalah menjenengan menika saged kemawon pados karti sampai ke supados ingkang raka munjat ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jeng andika andangu babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat mriku, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng mriku ugi andadosaken gara-gara kayuwangan.
Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar. Mboten wonten kayu ingkang aing. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridhanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang, angka kalih. Mereka menawi wonten satunggiling Brahmana tapa. Sekong anggenipun semedi, wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing kawiyat. Mengkaten Kakang, nggih. Namung kula titik kanthi paningal batos, jagat sakmangke dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang alampah tapa. Boten wonten. Ing angka tiga inggih menika, menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun Kayiwangan, menika kiyang dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan. Contonipun, nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipuh etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten Kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning Kayangan. Nanging samangke para nalindra-nalindra boten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru, menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana, mongko dereng purna dharmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning Kayiwangan. Inggih Kakang, inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg Brahmana? Boten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos, mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning Kahyangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing Kahyangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Mereka mboten wong limrah, nanging pancen winong-wong dening dewane, winong-wong dening sing kuwasa. Ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah mereka dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning Kayiwangan. Mekaten gagah nggih. Menapa dikira ingkang semalah sampun prisa kabedhau dodho kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan, nanging nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih, leres kok di, kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andhang dhateng kemutra pun Bathara Indra, sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra, wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati? Ulun. Nadan kapejaono kula nderek. Kula ugi mboten mangertos jumbuh kan dawuhipun Iwang Wikrana Rada. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati, nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing Kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula kangsong kuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara Kayiwangan. Sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning Kahyangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi, dilaku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sang Hyang Para Widodara Widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara
dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayoganipun ing Raka Istibang Taludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhah gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan margi pamotaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kahyangan aning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesi Bathara Guru didhemajani kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agar legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten adyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi piyang ngarsa tangkep ing mriku sebar bonamu apa to kang dadi taronane ora ana apa lo jawete ing damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wanun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa ing samya nguningani dateng titah kala wau manunggal ing sanggering para jawata e kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda e kanca piyak-piyak wene dalan silaniro ngaja makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obron
Sinto yen nganti ka magawe pranta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menawi di. Sak menika sampun kadenangan. Sinten to titah ingkang gadahi pepenginan? Jebul nyatanipun dipun pirsani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing kayuwangan mboten pangling rak menika Bagong. Putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenang. Perkencang warudayong, pak wong. Ah, lagu mele. Bagong iki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang iki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Mereka mulai penjenahan buatan ngatos-atos, ah mereka makanya penjenahan saged. Wah kewirangan lidi. Inggi kakang, kulo badi ngatos-atos, inggi. Ah, dalam bocah kok nekati lah jamak-jamak, ini yuk harus sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ini wigatine apa? Lera. Pono kawan Bagong, sawise satoto nggonmu ngadep padha rejo sak praptamu Bagong. Pono kawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut lho. Wah, lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to, dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bukulun. Mohon maaf lahir batin. Iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sowo iki? Lho, basa kita iki tak. Sinten Bungulun? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran sapa? Yama Dipati. Yama Dipati, Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki sin niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungga kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lah. Dewa kok ngeplaki ya ora. Kita iki lunggu kok. Ngono. Kuwi Sanghyang Jagat Girinata, Sanghyang Bathara Guru, kuwi Sanghyang Manewaya, sesembahaning titah sak madya padha. Lah kok kita dilajikan tanpa ngerti tatrakrama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Pukulun. Ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat iki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Bulan rada, ulun kami itu aneh kayangan. Ayo kau sikek santai. Waktu naik saya semangi kok kesusu-susu. Bagong, dalam.
padha Kandiraharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nareng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun pukulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayane ana ing kasantosan pukulun. Iya Bagong, prayogak nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten pukulun, nggih kula ngertos pukulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki pukulun. Iku Kakang Rada. Walah. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu, Bagong. Pengestunipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kekono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihipun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestunipun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapto kita Bagong. Nun, kita Podolarjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Podolarjo. Ngene-ngene tak andani, kita iki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh. Nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh, nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njer ora senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada nglaturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong kaya ngono. Kita Podolarjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Eh ora. Dewa kok kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Kagak lama pegati. Wah. Kula malah mboten wantun bageke bukulun, ndak malah kewirangan. Bagong Podolarjo. Ya ulun tampa. Bedara Yama Dipati, kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Bener antar to? Ngapa? Nika sing nang burine pukulan Bedara Gurun kok ya widodari. Ayo, ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek.
awakmu ni ayu kabeh. Ayo sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek nak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Saya kepengen naik dewi ya. Bagong, wonten dawa apa ulun? Ulun bakal nyuwun periksa. Nene nggih. Badhe nyuwun periksa menapa kula? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kahyangan Bagong? Ngeten nggih Bu Kulon. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medun meleh kula. Kita wonten gunung gede tak unggahi. Dudu kayangan, medun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medun meng maplurut. Trembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengin kok ya. Wani ate njujuke nang kayangan kok ya. Kaya-kaya apa ora. Basane wis ra mutu. Hmm. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medeng. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misalnya anten tulisannya Gunung Siulaulin. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti ki langsung kula penak krekel-krekel. Wah, kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gede banget wau. Ora ana wite kuah benggon panas sing kencang-kencang. Rebat kepanasan. Rebat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan. Ora. Rebat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing kayewangan dikeparengake punapi mbuya. Gumantung ana rebat kepanasan. Angge teng riku. Rebat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisannya tulisan Kawi bakso Kawi wah aja mlebu rawani kula aran dedek jajare wonten gepura meneh tulisane Suralaya ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta lur sing jaga rapat kemasan kae Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek, set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sama jenis ciri Cingkara Bala Upata. Wah, cincir ribet gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, aku lo terus drusel mlebu. Drusel mlebu kaya para dewa-dewa do ander. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing budidaya kula tak takoni pulun. Niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan.
Dewa sing mburi sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngeten po kulon. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Iya. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesa kok iki Dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong. Mutar kurang ngene tak pancing dok katut kabeh. Resah ati kula pukulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek. Wingi nika ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne ajine nek aku kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." Lah mau ketemu nanti terus Gareng muni ngoten nang alas bapak mengestoni awake dhewe. Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semono kuwi nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas terus bayi kuwi dopeni jenenge Bagong kula kok rada keloro-loro nggih maksude pasuryan kula sing kaya ngeten masa anak munyuk kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula mung niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preksa apa kula? Ning mboten preksa lara lho. Iya. Ajeng nyuwun preksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora apa kula? Kakang Rodo kados pundi? Lah wedi arep ora. Bocah kaya ngene gawe kisruh iki. Aga dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramedi ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, Nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah hujan. Maksudnya pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungso kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung bingleng tengang-langan mergo ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan liwang pikulun padha weneng supaya diparingi ruwang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayanganing Kiai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora usah kraya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngoten niku sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar cerita ngonten niku tak paido. Ha Bagong niku wong sekolahe ming diapusi kedadean saka ayang-ayang. Ha nek sampeyan niki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok sebut ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget.
tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora mung watone omong. Masa wong grumaraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagang, ngopo meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Nggih to? Apa kula ndrodo muni urung aspalan wae, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki sing rusak. Iya, Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa, dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Samanamon kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora. Gagang Rodo kados pundi? Ah, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwian tadi kerajakan, geguyon tadi tangisan iki wong kok ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mangka. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to Bapak Inyong Wirataya? Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan. Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti? Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah sejuasan saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sangen ngerti nek Bagong nesu. Bisa tau? Siji, Bagong kini nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganan ikan saku tak entek ke kabeh. Ini Bagong nek nesu. Niku, mula ngati-hati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis. Niki kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sama aja mengandalkan sapa nek sampean ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki kepleki wae jajal iya. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong? Iwang Pikulun Bathara Guru ora mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ngilah ngawe geno mastu sidam sekaring bawono langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe sabloke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayiwangan ngerti yo iki kayiwangan ning Sudarma ulun
ulun ki Atma Janing Iwang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane bakal diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsoning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedih nek dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkean. Bareng apa mendelik ning arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ading aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning Repat Kemerasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Wadyabala, nggawa bojo. Panjenengan bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar, melu mati ra. Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutus sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu ning Repat Kepanasan. Kepanasan kayak buan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah ngene wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padhang. Sing wing resmi diijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning Repat Kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tajak metu ning Repat Kepanasan ngono. Tajak metu ning Repat Kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Mboya iki ora. Oke. Nek nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritik kandhane terus kata-katane dienggo. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki di ning Repat Kemanan. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya. Mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe
warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njowo kramas epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Jo. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas, yakin sumpah. Aja dikramas sing gawe epek-epek. Indra junjungan metu njowo ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njowo malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njowo wis dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Kenapa? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing menggah wonten ing kayangan. Lah menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Are ditumpangke nang kompor barang-barang trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sing di aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiang ingkang kaduk gecul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi kakang kemara paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaken ya dikur kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Nggih. Menawi ngantos mangke Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten boten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih. Nggih, nggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadhangipun inggih menika kala gareng kalian Petro mekaten Kakang nggih. Ih, nah ingaten kula ing badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong. Mangke kula ing badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Nggih, nggih, Di, kula semanggaken Yama Dewati wonten dawuh. Ketapno sangganing para jawata kinen ngundurake Bagong Mbok kepriye carane nggih ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulun nedya tedhak saka Sela Kandha waru binangun manjing jroning Suralaya Kakang Narada menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para jawata para widodara lan widodari Kakang nggih nggih nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit purna gatining pananggilan sanusa sungkur kedaton jlok saking gambar kencana kenapit gambaran gading kadiraken sangganing pomban cedhi manggung ketanggung Jawa paloro-loro ing sami ngambil upacaraning prabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosri naranata katon ngirang penggaling sang nata wau Thank you.
Bapak keparanggul mungguing ayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebabaknya mungguing ngaloko ong isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan kowe Bagong bali nek wis ngerti babeku sapa lho pokoke aku nek ngerti bapakku sapa taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra siji kowe keluputan wani karo Sanghyang Jagat Giri Pratingkah angka loro kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku neng kawah Candra Dimuka sama sih ngomong ini Bathara Guru ngarso dudu jadi guru ini dan bagus yang ngarso dudu neng Bathara Manik Moyo ya wong tuaku ing kagya terisang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono dadi aku takon bapak ora Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha iya dasar para nyata ngerti aku saiki gedhoane Manik Moyo lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lahir aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nganggo Bathara iki ora masalah Manik Moyo Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kowe yo nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku iki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandani men jare asale saka ayang apa ora ana menungso kok saka ayang model ngendi kuwi padake aku iki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang mana tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku iki nang donya iki pasar tak usaha sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekolah ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane mung Endra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wala, kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nang wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Thank you.
ora apa-apa, ora apa-apa. Separo kerasa tenan. Betara Indra tenanan yang wis mulai urang. Aku kesudok tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem modar tenan aku. Mantar, aduh, aku menggoyang. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten, kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kirab Bagong datang saking gelawat. Nandang kacin terangkan namung bengok-bengok. Kidula Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wong wilah ing mastuna mo sidam sekaring bawono langgeng. Manik moyo teko tegel timen siro dawuh kelawan poro diwa mulosoro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ing atase wong mingkawulo cilik ing duweni watak srogal srogol sarwo sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh soko poro jawoto. Kita ngamuk ana ing kayiwangan jaluk opi tuduh kelawan Manik Maya sapa to bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan para kawan. Ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep nang dada anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan wae piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathik Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Gong kok meripati mendonong nesu. Kowe iki tak anggap adikku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adikku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol?
Kowe iki omong apa? Kowe kancane tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mung ngethok-ethok ben kowe puas. Ning asine ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Glon? Hah? Tatune ngono apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentolo karo Bagong. Padha karo kowe wis mentolo karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapelik. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang kok endi. Ngene iki dies ngono iki. Nyange nyange. Nek kowe ndo terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Man ketok kompak. Lah wong iso endo kok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amo sira mlantar te mlante men. Manja-manja. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sopo iki? Iki Audendra iki, dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek arep metro kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nusuket mau kowe. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Ning nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi Sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe omong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe mati ya. Oh iya, Mas. Wadidaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo ora bakal iso nglawat. Taturki Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dal. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing ngatasé ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh weh weh.
modar. Rumah sana sing iso njabut iki mung kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih alus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut iki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Jabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa ora we? Ra tak baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we jabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Sembrono rekae njabut karo Bakong malah gedhe dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Mati. Ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Yogo karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah. Apa sareh? Aku ki ora arep ngomong apa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsu Bagong. Nyo, tak edit. Dewa kok suwek. Mau tak anget guys, kau ngisor ku iki kelontong pak. Ngon. Wah, pancen ku karo dhewe. Aku ketan ta, ya dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambat dirgantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lah niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kowe kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek ratu sinuwun sapa? Nek pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Yama Dipae, kose.
kusik aja jabuk nyawamu mudar we. Mati ak talene ak glundung ke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Batara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet, eh. Iya, waedan. Waduh. Wah, lagi ketatian apa ya kayangan kok dosasi banget. Wes menyang. Wes menyang, engko bensinnya tak ganti. Menyang gawe wes. Iya, tak ngangkat. Tak hitungi telung kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak golekin rada copot sepatu nak tutu isinamu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep nutu isine dewa iki piye iki. Wis gak wis menyang. Iya, tak utake, tak utake. Pandito kang kinarya wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngacaping tawang susuh angin ngending kone oh Bagong nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mengkene. Nek kula ora diwarahi tangen amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ra gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono, ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ra apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha, pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadering sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ratakan iki pulon rada tak jabuk nyawar. Kaca. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Dik. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngono iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa. Mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Tau nono windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya ora grenesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ora ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tulotok teng mriko tulotok ben kayangan ambune ra enak. Bung bilas hangong apa? Ora suro kok hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburun saka jagat guntur geni guntur angin.
edan niku. Bocah ndugal kuarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Aman dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-plem e. Emang kembang api ya ciri-ciri ngono. Ah, Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis lha kita ya aku mudhar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ing aran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kok pun kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka Adi Guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggo kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jera apa tidak? Wis ketangkep pemindho kaya mesti ora jera kowe. Ora jera kowe. Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kok sik takut sih aja gawe dredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau Adi Guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya Adi Guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun ming tekok nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye pukul Ntrada? Aku harus bagaimana? Ah kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbe obat ngono. Ngomong karo watu ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula klebu iki kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal mboya ta bedhah dodho ulun mboya ngerti. Wah, wis kudu nang ndi meneh iki?
Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kok arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ini ya iso mabur to. Kaya mau kita ini nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean yang gue pancatan trembel ane tenan dumen rada kira-kira wungkok terus bangkean yang gue pancatan wooo bucah kok kaya gerdeng kakek semua kaya orang ngilikir wah kau bisa monggo ditimpun sekecaken ini nyumpamun lo diingatos-atos di kedah prayetno yang pangandikan menaik buatan prayetno makanya bakong malah saya ngobrol-ngobrol bakar tuh. Nomo sidam sekaring bawon langit uranyono babar pisan kadiwatan ulun asor mergosoko pukal gawene Bagong ing atas semeng pono kawan kaya ngono lah kok malangit dapi-dapi temen kekuatane ulun meh wae kewirangan Bagong boyo tok endake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Girinoto katingal sake mandrawa gumebyar busananing sang Iwang Manik moyo kaya ngalahake sang Iwang Pratangga Pati
banjur ngopo. Empat sinden ya kanthi tembang kangen muga-muga iso nam kembang rawe ya mergo kangen iki mergo kena rawe no iya kuwi seneng aku nek kleru iki ya sekarang ya wong ora tau nyanyi ya matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak saka Dengkeng kene no ya Wukir Sari, Pocong Wukir Sari, Imogiri sing bengi iki kepareng ngaturake ya kuwi merti dusun nek ora kleru iya bebarengan karo bekerja sama aku rumanyane Bapak Nur Subianto minangka wakil ketua DPRD Kabupaten Bantul sing wis dadi lantaran bisa kasembadan pahargyan iki ngono Bapak Nur Subianto no oh iya ya lagi iki ketemu karo penyanyi Bapak Nur Subianto ya ning ya awake dhewe wis seneng tanpa pepindhan ya arepa lagi ketemu pisan mau wis ana trontong-trontong pepadang nggone awake dhewe ora bakal apa jenenge iki sepi tanggapan ya wis diaturake malah wis ditarekke rupa-rupa masyarakat sesuk sak banjuri nendi monggo dipun corek sekalian tanggalanipun bucange wo mau eneng transit ya wis paring pangandikan nek Agustus napa tese wonten sing selo waton ora malam Minggu malam Setu wis isih akeh no ya nek ya cepet ya pokoke aku saiki ngene kok napa kae sing nggih sing ngekake DP ya kuwi sing tak corek ya mergane lah wis tau nek pesen dong gleleng kuwi tak pesen lho tanggal selawe ampun dikeke wong liya tak anteni nganti nulaki ngendi-endi bareng anu kene ya ora sida ah wis merongos nang omah ming iya ya mak ya ya pancen kudu sing prayitno ngati-ati ya pancen bener ngono kono ya muga-muga tansah ginanjar katentreman karukunan kabagyan kesarasan ring sambikala apa sing dijangka warga Dengkeng kene bisa kasembadan sing digayuh iso keturutan amin sing dipanu kersake ya pancen ngono ya wis pancen penak no ora ora ming Agustus Pak Nur ya wis paring pangandikan taun ngajeng ugi tasih kata ingkang nyuwun dateng kula pokoke pun nglimbuk cangik bu cangik menika oh nggih matur nuwun Pak aku terus ngetokke HP tak kira nek arep dicorek sisan bolora ya surah popo mak matur suwun tanpa pepindhan ya iki raming dhewe bintang tamune luar biasa mbeng iki no ya Mbak Mimin Mbak Apri salah seorang artis yang lagi naik daun ya lagi luar biasa iki no ya kini sosok naik daun ora cekelan ya gegeblak tenan ya Mbak Mimin Mbak Apri ya biasanya suwani neng daerah Ngodian kono ini kis mulai merambah mlebu daerah Bantul ya is alhamdulillah no ya Mbak Mimin Mbak Apri heeh ya ora mbak ning jane plantrangan iya plantrangan iki tegese tegese duwe busi oh tak ketang rok sok mbrebet iya kerep le ngupil ya ora apa-apa mak heeh matur sembah mending panjenengane pancen tak dukung kok no iya tak sengkuyung tenan panjenengane sing iso mengangkat derajat minoritas-minoritas ya panjenengane sing minangka wakiling para mbak-mbak mas mbak-mas mbak ya sing iso dadi terkenal iso dadi iso ngunggahke derajating para banci lah ngono wae ya ora santai dadi werna-werna iya lah kok kae tambah siji ning tedak salon kae mbok-mbokane banci oh
sapa kae Mbak Lasmini kae senior kae sinden sing biyo ora ora tedas digodhok ora rampuk ya kae nok ya kowe biyen wis nyinden terus kowe jaman Suwargi Mas Mantos kondang-kondange campur sari Gunung Kidul nek ora ana Mbak Lasmini wis penonton kecewa ya ngono ya mak ya saiki wis ya wis piye karang ya Mas Mantos ora ana terus ngukup banci loro kuwi diderke ngalor ngidul ya matur sembah nuwun iki sing padha diantu-antuna ya ya kejaba sapirangan padha mrisani wayang ning luwe akeh sing padha mrisani Mbak Mimin karo Mbak Apri mula awak dhewe kudu sing tawakal ya kudu sing sabar kudu sing iso mbagi wektu ya pancen ngono ya mak ya rada mruput le mulimbukan pancen tak gawe mruput nok iki pancen wektune oyak-oyakan ya ora kok piye-piye sesuk jam 6 wis kudu tekan Samarinda tadi ya paling setengah papat aku rampung terus bablas neng iPod jarian ngene iki wis rasah isin malah darani piyai kraton ya ya wis ora apa-apa ya mak ya jeneng oyak-oyakan wektune ya ayo diaturake Mbak apa Mbak Mimin Mbak Apri supaya jumeneng sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene kebarengan rapi-rapi cocok tengah kae-kae rambut ati rasa do kaget. Minta tambahi gethuk ngono kok. Miki arep dideleke di ngedheke neh. Miki iki nek dideleke ya deleke aja sok dingonak-ngonokke. Wis to mulai to kowe iki. Sugeng dalu sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Heeh, jan Mbak Apri kowe jan. Mau aku nonton videone neng WA is. Tak make terus balan dalam hatiku mungguh no wedok sayange kok lanang iya lha kowe iki pencap-pencep ki ngopo terus sing siji ya tak tonton ning HP iki malah nyanyi kekasih bayangan sing arep dadi gelem dadi kekasih ya sapa lah donya iki wis ana jodone dewi-dewi lah ana prawan ayu entuk wong tuwek ngekek ya ana ana Joko Bagus entuk rondo di anak wolu ya ana. Nek pancen Gusti nemtokake mbok menawa kuwi pancen bukan jodoh ideal menurut panjenengane mbok menawa jodoh terbaik pilihane Gusti Allah kagem umate. Oh. Kok nyepeleke banget nek karo aku sajake kok ngewak-ewake le ngino banget-banget. Lah kira-kira nek karo Apri ngono apa mewe do asli ndak kaya nyang dinyang-nyang ngono nek. Ngono Bu. Ora, aku kiyet mau ki nyawang piyai loro. Sing siji ngajeki ya pancen Mbak Apri tenan. Ning tak sawang saka kene iki kok kowe gedang kok pindah panggung to. Lho apa-apa ki rak sing disawang rak lagek prejengane, seko prejengane sih. Lho iki iki klerune piyai kakung nggon kaya ngene iki. Lah kok kleru? Nyamang ayu cetha ayu kowe, enom-enom kowe. Iya. Publik mengatakan itu tidak menyangsikan. Terus, ayu. Iya. Ning Raden-raden nak wong elek didandani ayu. Pamri men wong lanang do kenceng semen godho nek imane ra kuat goyah parjan kowe dadi tetekan. Ora. Nek aku bedane ayu, pancen rupo ayu nek tak gawe elek make up karakter pamri wong lanang men ra seneng satemah kehormatanku tetep terjaga. Apane? Lho iki nek apa iki lho? Ayu kabeh nek iki. Lho, ayu kabeh. Kowe iki nek ora rumes di gadis iki. Lho, nek aku ora patek ayu nek kesucianku sampe terjaga. Ora ora jumbuh karo sing mbok omongke. Lah napa? Lah faktane kowe nek pinggir dalan ya tawa kok dadak kakean. Lho, kos iki, Mbak. Sampeyan mau muni piye? Kesuciane terjaga. Kesucian. Ah wong ya digoleki ya ora eneng tenan. Boten masalah ngoten, pancen kula rapeti tenan kok. Lho. Aku ki ning dalan ora tawa. Terus wis kecure tak critake to, pancen awakku tak sedakohke. Lah,
sing di sedakohke piye mbok sewengi bedhek ora tau ngaji ora mudeng agama kok ora mudeng agama seniman ya seniman akhlakul karimah jogonen piye to sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain terus ha uang diarani sugih yen sugih iku wis murakapi tumrap tangga kiwa tengene heeh pemimpin kang hebat ya iki pemimpin kang mudeng aspirasine masyarakat. Uang diarani ayu ya kaayuhan iki iso paribasan dinikmati pasangan yang jelas ora kanthi dol tilu. Lho. Mula aku awakku tak sedakohke nggo kanca-kanca sing ngersake kuwi. Learnya dakohke piye lah sewengi mbethetet ya ora kecekel gone ta kowe iki kok le ndak. Ya dirambang to. Omongane dirungokke api-api kok bareng tekan ngendon kok njur sedakoh. Pak Sino matur sembah nuwun, panjenengan sampun mengangkat derajat kula kalian adik kula matur sembah nuwun. Mboten kula, Mbak, ming dadi lantaraning sedaya masyarakat ingkang matur sembah nuwun. Dados kula bareng ten Jogja ndherekaken panjenengan wonten Bantul, wonten Sleman lan sik wonten alhamdulillah kula sakniki wis diakui oleh masyarakat khalayak umum. Mboten namung wilayah Jogja Jawa Tengah, jan pirsa piyambak nek mimin apring sakniki Jakarta. Oh nggih. Sampean kuwi wis diakui masyarakat, diakui sebagai banci tuwa. Maksudnya ngene lho. Senajan to aku saiki ning Jakarta, kowe ning Jakarta paribasan mlebu metu bludas-bludus ning studio rekaman. Ning nek ning wilayah Jogja karo Jawa Tengah, Imogiri sak kuwi tengene ya wis umume rega kene wae. Aja umum rega Jakarta. Lho, ndak keweleh wong ki mula bukane. Uwit kuwi gedhe ora mergo pange, uwit bakoh ora mergo pange ning mergo oyote. Sopo sing lara-lara dhisik lho. Lha berarti oyotmu gedhe. Maksude ngene kelingan jaman biyene lho. Aja pasang tarif lho. Ning aku iki nek bangun tapan disangoni 10 juta wong loro. Oh, 10 juta mulih ra gondas kok kowe iki. Kowe kok bayar muluk. Mboten sangarani. Seniman menika ya Mbak Mimin Bakri. Itu sudah dihargai oleh masyarakat. Panjenengan mboten sah pasang tarif ning masyarakat wis pirsa. Oh, nek Apri kae paling ora ya 5 juta. Apri. Mimin kae paling. Lah sadure no sadure Mbak Yune kok senior kok paling. Ya kosike aku tak omong. 8 juta, 8 juta nek kula ya. Nek Mimin kae nek kepepet 20 wae mangkat. Kok jaman kaya ning Bogem. Matur sembah nuwun Bapak Dewan, Bapak Panitia, Pak Nur. Pak Nur. Oke, Pak Suryanto sing ngubungi aku nduk. Iya. Njaluk 5 juta kecekel 2 juta setengah wong loro. Ado banget. Ning ya wis ora apa-apa disyukuri. Jare nek kene niatmu silaturahmi kok. Ya wis ora apa-apa. Wis mendhet yo nggo apa to aku pakak kepitik yo ora doyan. Iya iya. Suwun lho Pak Seno, ngapunten jeng-jeng kula mboten saged nderekaken wonten Samarinda. Lah ngapa? Ora dikon. Kok senengane apa ya ndak. Lah nek radi kok mau kindil kok padake wong apa wae. Wong sama kok dok geleman. Aku nek gerdi senengi dalang wis kulino. Duh duh duh. Sapa wae sing kira-kira seneng wis mengutarakan rasa karo kowe sapa wae? Kinarto Sabdo. Ki Entu Susmono. Ya ora ngerti dhewe. Mbah Gito Gati. Ora kok wis do mati kabeh. Lah nek tesih sadar kalau iki wong do gila kok. Leluhur kabeh. Leluhur kabeh. Nggih ning dijiko ilmune ya, Nduk. Matur sembah nuwun kang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinarengan dirga yuswa. Amin. Murah sandang pangan ingkang berkah lan barokah. Amin. Sayuk rukun guyupipun warga sanca lumadi kanthi sae. Amin. Mbak Limbu. Matur suwun. Menika ugi wonten kathah nawala Mbak Mimin, Mbak Apri. Layange menika kendel napa mboten? Ah wonten kok. Lho. Kendel nek kendel niku berarti nggih enten kancanan mboten. Wonten. Menika saking Pak Ratno. Nggih. Saking Gading Wonosari. Oh Gading Wonosari. Tepi-tepi tindak mriki nyuwun lagu Podang Kuning kangge masyarakat Dengkek. Oh ngaten. Menika wonten artonipun. Ya. Ngono tulisane uga menika kali atus kagem Mbak Apri. Ha matur sembah nuwun. Ingem 50 kagem Mimi. Nggih, kagem kula. Aku 200 to, Lek. Iki lho. Kowe 50. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kali atus kagem Mbak Apri. Mbak Apri mboten napa-napa. Ingem 50 kagem Mbak Mimi. Oh, mboten napa-napa. Gekne bone akeh banget to. Aku kurang mbok mudeng nek kula kan duit sak kanggo ya aku.
aduh mangsa piye to dekku tak nggo apa hebek apa punak-punakku tak sekolah ke dhuwur kabeh ngerti dhewe omahku tingkat telu nggih saben kamar ana kamar mandi di dalam kamar mandi dalam ning tidur di luar ke omah-omah jangkrik apa piye weh kok le nggih alhamdulillah. Nggih, podhang kuning Mbak Apri, monggo sepatus dipun buka suasana nipun. Ya. Pri, mampu apa ora, Pri? Ya, nek kira-kira ora mampu kok tak ewangi. Kali ngepek mboten apa-apa nggih, Pak. Mboten apa-apa. Tak mundutan. Ngepek pasrah kula. Wonipun grandel mawon nggih. Napa? Grandel, sinom grandel. Napa? Sinom grandel. Ah, sing cetha. Aja kleru lho, Pri. Ngapa? Kelingan jaman aku tetak. Lho, kan ora nyebut, mung tetak ya kabeh wong lanang ya tetak kok konangan. Kae ora grande. Oh, mulane kok nek tak inceng kae ning dae ning pinggir apa? Ning pinggir ril karo molak-malik kan ngopo tetak. Bulbi pepe. Aduh. Marai salingan kula mboten aman kok, Pak. Kok ora aman? Mboten aman. Ponakan kula STM paling umure rak 18 19 to. Heeh. Jam 10 bengi metu nguyuh ki dicekel lho. Eh, kok ponakanku jam 10 lho metu nguyuh dicekel lho. Tenan Bu aku ya wedi. Ponakanku STA mak jam 12 kan lho. Bosok iki mesti. Lah ngapa ta? Nek ra dicekel ya gombar gambar lho kowe kok lero aku kok. Ya. Ndek. Mangga sinam grandel mboten apa-apa Mbak Apri. Si. Luar biasa wih, wah suarane yo apik, pasuryane yo apik. Iya. Lolos iki lolos. Ku nek bari iki ngantek mleng apa ora ngantek nadane parbatin goyah. Jo takon dosa tak antil dhewe kowe. Iya, iya. Ya. Iki wong wedo apa wong lanang kok. Lah banget iki sen-sen kae kula no ndarene aku le kekucah le ngandani kowe ora ono artine. Wah, sinden kok pogali ngono. Agawe Ruciting kali. Oh. Bariki Roro opo kang sinedio cakepane ngono. Dadak opo cakepane opo cakepane. Iya iya. Ngono ki aja diketokke ning nggon kamera. Iya, nderek gladen nggih. Heeh oh, ya, sing kendel nduk kendel. Iya. Jo pekewo karo Bunda Lasmini kuwi senior awake dhewe. Iya. Sing teruske perjuangane. Hmm. Engko Mbak Yuni saya hebat. Rokmi ra ngagoni. Oh, tas aku nduku rok mini. Kaya ngono kok guru. Kleru sak sithik sak klimah kok meso diralat. Pri, heh, sesuk aja dienggo lho. Apa sih? Sindane Pak Seno kok jamati dienggo. Sini-sini nganggo kaya ngene iki lho sak ora arane. Aku ditakoki Pak, Pak Singki coba di Pak Suryanto. Mbak, Mbak jam pinten sak menika padha adate, Pak? Aku. Nah, iki nggo pantes-pantes kok. Pantes. Upama mundut ta rakmi coba saiki tak nyoba gurune saiki gentenan ora kutokon monggo ingkang kagungan HP Android dipun siapakan dipun rekam dados ning dalem ki engko duwe kenang-kenangan di koleksi. Nggih, mergo suaramu becik kok ya. Ya mestine to kok bocah wingi sore mudeng kok dadi. Lah aku sing wingenane nang godian tak rekam metune ora suara wong kok. Lah napa? Tak cedhat kejeng no. Oh. Lho, mimin kok dadi kirek iki aku. Ya ampun. Jan kok ya kesangeten. Iya. Halo Mampet. Hei, kok lu mampet? Tarta
tamtu. Kok lirikur kaya ngono kok guru. Kaya ngono kok ngaku guru tuman. Aja lho, Pri. Nyapa? Operasine rung dadi kok matuk anak kowe. Operasi plastik. Ya ora. Oh, plastik Indomaret. Ayo. Tartamtu. Lah iki lho. Elek iki swara khas ki yo ngene iki. Tak tu. Mesti wong ra ngadi. Mimin kae suarane elek ngono to. Maksud ki apa? Men pamormu menonjol, aku ngalah sithik ra apa-apa. Lho iki lho eleke wong mi suarane Mimin elek. Lho iki lho, pancen tak gawe elek pamre men pamormu kuwi sing meningkat. Kuwi sing tetembungan taruna ngungkulana bapa. Lah, nek kowe pinter ki aku mung bongkok atiku. Nek niku sanes taruna ngungkuli bapa. Lah apa? Encen iki banci tuwa niku lambene lunyu kok niku kok ten. Ayo tutuke. Tak. Mula jauhmuk ya. Mau sore iki anu ya suaraku apik. Lha nek dadi kaya ngono, mbar dinyang ning lor desa kok terus malah. Ayo. Tak tu. Ibarat wong numpak perahu pengen nek saya tuwa ya pasuryane ora iso didelikke. Lah pripun to? Sampeyan yuswane pinten, Mbak? Kula Selangkung. Ah. Pak Suryani nek didandani iso sumunar. Mbak Mimin ki wit ketemu aku pertama kali tahun piro kae semprene iki? 3 tahun. 3 tahun iki ya Mbak ya. Pertama ning endi? Jalan Kaliurang kae ya. Nggih, Jalan Kaliurang. Isih kepenak. Nggih. Sak menika? Bareng bengi iki kok kaya tukang pijet lor desa. Apa lek tenan to, Pri? Gaweane nggawa sendok teng-teng pijet, teng-teng. Ora apa-apa, wong aku iki terima-terimake wong ki ra ya nganggo tuwa. Ora apa-apa sak jer dadi penyanyi ki aku ya umum keliling desa kok. Bodolan rambut. Dodol. Kuwi dodolan apa to? Golek bodolan rambut engko digawe cemara, cemas-cemas. Mun aku akeh nek gelem. Purun, Pak? Oh, ya angel yang njupuki. Pak lho. Ngono kuwi lho mesti dadi kalingan gawean lawas to aku. Bodolan rambut, rambutnya Pak Eno. Jenengane jenengane mancing-mancing lho Pak, ya ampun sok ngoten niku. Mung perkara 5 menit ndak rusak le Pak seduluran. Ya bener jenengan kersa ning aku rung mesti gelem lho. Sik sik, sampeyan niku asosiasine wis elek, imajinasi wis tekan. Lah pripun? Rambutku iki gundul lho. Iki nek dipotong, nggih. Sik tak menak iki. Iku ndak menceng. Kini dipotong kan ketokane mung cilik-cilik. Oh ngaten. Lah njukuk kan angel. Oh ora kemoten disalahian suburung-urung wis pikirane elek kok. Rumangsaku duku iki mau sing nek arepe iki wudu aku yakin. Lah karepmu. Lah sing sing anu bodolane ngisor kae rada kriwul kok iki piye. Nek mung kriwule ora apa-apa lumrah katetan tumo katok. Kowe iki sembrono tekan katok barang. Jangan nampil bodohku lah. Aku jane kondang Sukimen utawa Mimin kuwi. Aku ngerti dhewe to. Rambut tok tekan katok iki maksudku lho, pikiranmu mesti selama ini ki aku tetap stay dengan guyonan sing aja jorok. Aku tetap stay di situ, tidak akan merubah karakter itu. Lah Pak Seno jenengane mancing kok ya njaluk. Aku ki ora mancing ngomongke rambutku ki gundul wis tak buka iketku mau to. Mbok nek wong sing istiqomah ki ora diganggu. Lho Pak Eko ki salah nggon ngendi? Aku ki salahku nggon ora takon. Lah nek iki musim kene ha ya pancen cocok berkembang biak rak ya aku ya piye. Pak Seno kula sesuk. Ngapa? Nggih, ya ora nderek rapopo. Terus ning ya aja negake kula ya kala-kala paring kabar ngoten. Pripun maksude? Nggih ten mriku pun dugi napa dereng. Aa udah makan belum? Jane kula ngaten ta. Ya jenengan Bunda Mimin gimana? Capek enggak? Bundasmu. Wong ki mbok ya wis rasa muluk-muluk ngono ta.
Pri apa lek ku ngomong iki keduren to, Pri? Wis jamak lumrahe nek aku nyiseno nugroho ra ya sik. Lho, tak ya wis. Setara to. Kowe kuwi nek armuni nyiseno nugroho, nek pas adus karek enek kaca. Kowe ngadeko ning pinggir kaca, ning ngarep kaca, ingun bagian ngisor ku nek armuni nyiseno nugroho. Ora sesuk tak kabari Mbak Mimin. Nggih. Kowe sampean chatting kula. Nggih. Aa udah sampai belum? Iya, aku bales sih. Sudah ee. Kok ee? Kok ee? Ya Bunda apa Mimi? Mimi. Kaya anu Krisdayanti kan jenengan Mimi. Heeh, Mimi ro pipi. Isinku ki nek ditakoni panitia kono, engko nek pas jejer panitia terus melu nemoto WhatsAppku, kok Dik Min itu namanya siapa ya, Pak Jeneng? Sugimen. Apa ora malu aku? Mboten apa-apa, rasa isin. Ya sampean nganu profile diganti kok. Artis kok profile wedhus rombongan. Lho pancen iku damelane teng griya rak blantik wedhus. Tak kon ganti wajah sing ape kok wedhus anak-anake difoto. Dienggo profil bolno karo tawa. Lho tadi kene to lho ususku metu kabeh to. Penak. Alah. Oh alah rung sida apa wis bodol kabeh kaya ngono. Kowe iki kaya nakal ditinggal ngomah ra gelem. Liyane ibu-ibu pesinden ki nek jarian demes lho. Lah kok kowe kok ana anggelane iki. Aja bacot nono engko ndak jual. Halo Mampah. Lah ngono iki. Ya saya ditutupi. Wis ora aja nganti ndak nek aku pinter ndak ya ora prayoga. Lumampat tanpa welah ning madyaning jala Temah kunjing hangin jok ning paku lingen. Mangga dipun aturaken podang kuning ya. Tak serah nanti tapi kau
neng. Ya lah kok dadi sing nginden sinembang sinden-sinden Mbak Apri urung pate apal. Oh iya. Ora dadi ngopo ya, Mang. Lah kuwi ngopo to, Lek? Kuwi nyapa? Ger nggo pajangan aku nduk wayu-wayu. Ya aja ngono, Mbak. Ora kena sing kudu seniman ki aja jugetan aten to. Aku ngampalke cakepan ngono lali kok. Aja meneh ngapalke lagu. Aku ndek utake lali kok. Kok diutak kok iso lali. Ketoke ora mung sampeyan nek perkara niku. Okeh sing nglakoni. Iya. Mas Cangik. Pripun? Menika panjenengan kaliyan Ibu-ibu Pesinden pikantuk bebingah saking Mbak Karina. Mbak Karina saking Singapura. Oh, aslinipun iya. Saking Cilacap namun gawipun wonten Singapura. Oh, ngaten. Oh, angpao. Angpao. Menika kagem Pak Eno. Oh, nggih. Matur nuwun. Alhamdulillah. Kagem Ibu-ibu Pesinden, rencang-rencang pengrawit besok menyusul. Menyusul, nggih. Nggih. Mengke tak suwunke saka sapa genti ngoten. Nggih. Iki lucu lho. Sing kaya sekirek memburi kuda. Apa, Kak? Onje, ada lagi? Kula keparang mriku, onje. Oh, wonten malih. Hati-hati aja dado, kok nak garuan. Apa lek Kimin? Oh, lah nek kecekel Mimin iso nggo pakan wedhus. Mbak Mimin, gandeng usia penyan sampun kawan dosa tiga. Jenengan tidak boleh terlalu banyak karbohidrat, tidak terlalu banyak lemak. Menika kagem panjenengan pribadi saking Mbak Tiara. Matur sembahan nuwun, Mbak. Dadi kowe ora etuk meri, ora etuk iri, pancen wong sabar kuwi ngunduh. Buah kesabarannya ya ini. Ning ndek ingi iki enek koncoku ya sinden kaya kowe ngono kuwi. Ya ayu kaya aku. Ngono kuwi etok bebingah saka penonton ora didum karo kancane, mulih stroke iki. Ora. Ora. Sik. Sing maringi sapa kuwi mau? Mbak Tiara. Mbak Tiara. Iki kok kaya ini pun. Nggih, Mbak Tiara mau kuwi wis omong karo aku. Kados putipun rasane kalih panjenengan? Mereka wonten buah, Mas, ngono. Oh, nggih, Mbak. Kagem sinten? Kagem Mbak Mimin wong ten ngiyo ming dipakani munyuk. Nyuwun kaya kesangeten. Mboten mriki matur sembahan nuwun lumantar panjenengan mriki kagem kanca-kanca nggih. Nggih matur sembahan nuwun. Kula dhuwit mawon. Kowe aja ngisin-isin ke aku, aja ngisin ke adik. Lah kok njaluk dhuwit iki lho kowe. Aku jalukno. Nggih. Pun monggo kalian menika Ibu Lasmini. Bunda Lasmini. Monggo katuran jumeneng ya. Iki ya gurune awake dhewe, senior ya awake dhewe. Monggo Bunda. Nah iki wedok tenan. So aku ya kecantikanku nurun Bunda Lasmini ora ya, Nduk. Oh, wis telat. Kowe iki mung kare ngunduri keriput. Iya, 43 kok wis ana. 43 arep ngopo wis. Nggih, mboten. Tekan paling ora tekan 80. Ya mulane sok dikulinake operasi plastik. Kene diblerek, bathuke diblerek, kulite ditarik munggah. Blerek meneh tarik munggah, engko rak busine tekan bathuk. Busi. Sugeng dalu, Bunda. Nggih, Buke. Iki arep mantur piye coba aku bingung ta. Mboten sa bingung wong jenenge anak-anak iki wis disiki panjenengan kok ya katon berkah to. Nek penake piye coba? Penake ya bobok nek kaya ya penake piye nyen kok ya tak penake piye. Arep ngaturi Mas ning kok ya kaya Mbak. Nggih. Yen arep ngaturi apa ya? Nggih, Dedek Mimi. Dedek nek Dedek kapien. Lek Sukimin. Ya. Matur nuwun Mas Panut. Panut iki nggon aku dalang kondang. Lah niki nggih niki panut tok ngian padha. Arep kendangak niku lho ora kala menjenge gua. Kok anggar kok anggar nyuwara kok ngene terus. Rumangsamu nutupi kala menjing. Nyangar wong kok nyarcem. Angin nek loro iki dadi anak buah aku rak njer aku setruk to nek. Balas mini nek ngaten mriku yo leni bali yo mbak tong nyandangi wedok. Niki aja kok urip sok mati wae do bingung kok nulis. Pak Saget. Loh almarhum ki lanang, almarhumah wedok. Nek banci apa ya? Napa? Aluminium paling. Ompreng. Wis men gembreng bodor ya ora apa-apa. Injih nuwun sewu Mbak Yulimbo. Dalem arak sowan kabeh menapa menika? Nah, suwantenipun ingkang dipun tenggo. Nah, sampun nyuwanten kawit kala wau.
Sampun apa? Sampun. Kenapa mboten kraos? Nembang, nembang. Oh, nembang. Nggih. Kala kau sampun menika? Mboten napa-napa kalian suwantenipun dipun midhang. Kala nembe swara angin ngoten kok. Swara angin. Nggih. Nek latihan Mas Geter. Didinteng ke Mas Pak. Nah, iki mbiyen ya sak grup karo Mas Geter kuwi. Ha nggih ndherekke panjenengan menapa menika bayarane kur 20.000. Ora dingone, ora diwedangi. Karo Mbak Prastiwi kae. Oh, dados menika sak angkatan kalih Bu Pras, Pak Geter ngoten nggih. Kanthi niku. Oh, lambene njen jebir ngono. Adikku lanang. Saiki ya saya geter ya. Ora geter ning gemeter saiki. Mangga ngaturaken menapa Bu Lasmi? Sing tak bawa klinci ucul, sik gampang mawon rasah rekoso-rekoso. Aku seneng kok melak-malekke kae iki. Nggih, mangga. Nggih, caping gunung. Pelok barang. Nggih, mangga. Ora, klinci ucul di Mas. Mangga tipis lho bokong ini. Lah sik nggih. Nggih monggo. Aduh. Klinciku. Apa? Kalau tak lungguh riyen nek ngadek kesuwen varises kula metu kabeh. Wong sida tuwa wis kaya ngono lho mbok kok pri saplek bar geguguran iki aku wis kok serap. Geguguran metune kucing apa piye? Kok le. Demas. Ucul loh ditiru mbak Apri tutuke mbak Bulas meniki mengone sithik ning suarane sor kaya nek lah nggih to. Latine iki le mengko siti. Ning suarane gantas, powere luar biasa. Nek cara banyu mas sor. Sor. Carane sok glogok. Sok apa? Glogok. Oh ya wis. Nggih, aku ngoneni bojo kuwi ya mlayu tenan. Dadi ki mung cekep nyekeli mik santai we. Ngalur. Ngidul nek sing urung dadi lho. Mosok nggih. Aduh, modar ora. Lah kok mik kok arep dicucrup rumangsa gek piye to, Pri? Eh aku iki mikir beda. Lah nggih benten nggih kok. Oh nggih, nggih. Sip. Menapa menika Mas? Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Waduh. Kena masalah apa iki? Iki pengumuman Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Yang pertama, yang kedua pemberitahuan pada Mas Sukiman segera ke Polsek. Kasus apa kok lu senengane ngegedeti ati. Ora garukan no anggesan wis. Wis mertobat tok ndereke Pak Sin. Saploke ndere Pak Sin wis tak lereni. Wis ngopo jenenge? Tepek wis ora. Rak. Ning Banjo. Mati hukum karam kuwi karam ra itu. Dadi nek tepek ora. Tepek demen kanginan sewengi ra itu apa-apa. Lah saiki piye? Online no cekan. Padha wae. Monggo, Bu. Tepung gelang mau
jale saebo bunga Harus jumeneng Mbak Apri dikancani Mbak Mimin ayo di dasaran kacang wis. Kowe iki aja kakean lungguh, mesake tolemu nek keplenet kowe kira malah. Omonganmu lho pripisan pindho nyelekit lho. Ora kok padha-padha le partner kerja kok senengane wadine kanca. Lah piye ra ya aku ki tak pikir-pikir Mbak Apri ki suwe-suwe ngejloke sampeyan. Lah ya banget kok keplenet. Lah piye? Omong sak tokolan. Mbak coba aku tak delok. Ampun, mungkin yang jenengan sing anu meneng nyengkal. Monggo Ibu, nggih. Ngobangi kota sak terusé wiwité
Mbah nuwun Bu Lasmini. Ya. Saka Gunung Kidul Bu Lasmini ya. Ora kon jumeneng, piyai sepuh no mesake ngene. Ya. Senadyan pun sepuh suwantene tesih sae nggih Mbak Mimin. Suarane ya becik, hebat anggane mung disali rong ati busana ya wis jan. Lah ya sing tak karep kowe iki ngono kuwi saya sepuh itu ilmu padi semakin berisi semakin menunduk. Lah nggih. Lah niki onten sing saya tuwa ora iso nyuwara ning glelengi ra jamak-jamak. Sinten? Napa? Sinten? Kula mboten ajeng nyebut jeneng. Lah nggih, lah nek sampe nyebut jeneng kuwi pencemaran nama baik. Bisa dituntut pasal. Ora wani. Men cukup aku cukup ngandani, Riki Mbak, tak beri tak kandani Mbak. Orang wani nyebut jeneng tidak punya keberanian dia. Suki. Nah, ngerti tak kamu? Alah, Suki Min. Orang nyebut jeneng lho. Kok juga huwak lho. Apa yang kerungu tak, Lek? Ya mudeng, huwak ini berita bohong yang dibuat-buat seolah menjadi suatu kebenaran. Jadi orang gampang percaya. Lah wong menakut-nakuti koyo ngono kuwi. Ya aku jumbo nek kowe kena huwak. Lah ngopo? Lah kowe ya huwak. Lah kok huwak piye to? Lah kowe rak palsu kabeh. Ora padha tunggale. Kok le wong kok le. Aurat kok dituthuk iki. Aja nek ngono aku. Lah nyapa? Ndak pecah. Buranduke kok pecah lho. Nggih. Pak Dewan tasih lenggah, Pak. Matur sembah nuwun. Pak menika namung sak perangan kecil. Menika fenomena ingkang wonten kok padhasan kaya fenomena gunung es. Piye ta tegese? Yang ada di atas panggung 2 ning di luar sana mungkin ada 2000 lebih yang belum paribasan belum terangkat, belum terjamah. Monggo mungkin enten sing ngeten iki mang openi nggih, Pak? Nggih. Diopeni iki kan ngopeni. Maksud diopeni iki diberikan diarahke ke dalam diakomodir, diarahkan supaya ning masyarakat mempunyai posisi tawar di masyarakat jadi tidak dikembalikan karena dia tidak punya talenta. Oh, tidak menjadi sampah masyarakat. Tidak menjadi sampah. Iya. Biasane kan sing dianu mung sing ketok motor tok, sing paribasan cilik-cilik niku ora diungkap ke publik ngono lho. Wong cilik ning desa-desa ku malah jujur malah wong murni. Urung terkontaminasi apa-apa. Lugu. Lugu. Kaya aku ra ya lugu banget. Lugu, heeh. Saat atas umur 43 urung tau kesenggol wong lanang iki pok nek ra jaman saiki. Saiki cah SMP do ngetek lho. Lah piye lah wong lanang arep nyerak kowe ya gila kok kowe iki kok ya. Oh alah. Nggih. Diwle benake iki mbok ya alon-alon. Lah pripun to? Wong waton dunggahke wae. Tiger tigo joget kelinci ucul ngewangi Bulasmine kok malah rumangsa aku malah nglumpuk. Apa tuh? Bulas aduh. Dan priyo aja kaya ngono ya. Nanti terluka lu aku. Terluka apa? Ya. Wong dodo kok merke rebok. Pun kajenge Pak pun kajenge. Nggih. Ya, menika wonten pamundutan saking streaming, Mbak. Nggih. Ya. Kepareng ngaturake apa? Sing tak bukake no alon-alon mau kase sing padha nyuwun. Ya. Wah nggih, matur sembah nuwun. Pontianak mengikuti live sukses. Nggih. Mas Agus saka asline mbiyen Klaten. Oh, Pak Agus Krisbiantoro. Nggih. Oh, Pak Agus Kris, bapak kula. Mas Agus apa Krisbiantoro? Pak Agus Krisbiantoro. Nek Krisbiantoro ora anu to, penyiar TV to. Agus napa Kris Biantoro? Pak Agus to saking Pontianak. Nggih. Kuindang Pontianak. Sanesipun sampun dawuh kula wonten mrika ugi. Ya, Mas nyuwun langgam ha ngenteni. Oh ya, apik iki Mak. Iya, apik ya mbuh urung karuan kok. Nggo nek esmuni nek wis dirungokke lagi muni apik. Ya, ha ngenteni. Ya diaturake ya saka Mas Agus ki mau. Ya, wingi wis ngancani awake dhewe ning perbatasan Malaysia karo Indonesia kono wala situ ino kayak gamelane suarane ming kenong sing ngempul petok sing ngenong ra genep ayo wis aku semengi kaya kesiksa rasane ming swara drum tok treng teng dek treng teng teng dek aku ki ngejak kanca kok kleru to iki aku ya wis ora apa-apa mak heeh pokoke ya, Allah. Monggo Mbak Ayu monggo kiraku kowe tan citra ah kuwi cakapane monggo Mbak Ayu ya ditulungi kledang-kledang lakae pocae teko tak goleke nggo nduk wong ayu angen teni alon bojomu ra melu to iki
bojomu ora melu wis ora tek permono. Sugimin ki wong dandan wedok nek karo wong wedok ngetek. Iki kok ora sok konsisten lho kowe iki kok. Lah nek kaya ngene nyawang ya sajak ya piye. Kok semongko. Gaeh. Lho kan menyegarkan dipandang ki enak lho kowe lho mesti negatif kok selalu ke situ. Iki ya ngono wae mbak kok semongko semongko. Kamsuts lo? Apa itu? Kamsuts lo? Kamsuts lo iki apa? Maksud lo. Maksud lo. Ora mudeng aku ora bocah milenial kok. Aku banci gagrak lawas kok, Mbak. Beton keton dhisik. Iya. Nggih. Menika tak enteni, Pak. Oh, heeh tak enteni. Ha iki pirsane hang enteni kok. Iya. Nggih tak enteni. Tak enteni. Iya. Apa? Hangenteni ya. Hangenteni pelok 6. Tanteni sing kiraku. Kiraku kowe tan citra. Nggih. Kados ten wah nika to? Hah? Wah. Kok wah? Wah piye? Wah apa? Di wah. WA. WA kok wah. Lho, lha W karo A wacane piye? Wah. Lah ya wis wah. Oh iya ya. Iya ya, Lek. Aja lucu-lucu aku ora payu. Senengane iku apa yang sudah menjadi hak orang lain itu jangan sampai seperti itu. Seneng nek aku di hari itu aku ora iso mangan ora payu ndagel seneng. Ya ora. Wong mbok wis porcine dhewe suaramu apik ora usah ndagel. Aku kira ndagel. Iki ngono ki pokok ambisius. Pokok ambisius. Ayo wis diayo wingi kan ngono ngengge. Jo kaya ngono lah nek kowe lucu suaramu apik ayu sisan aku adol apa? Swara gila ora padolke serupa gilani. Suara lucu lah ya terus. Berarti sadar diri lah. Ya sadar diri aku aja lucu tenono kowe nak. Lah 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 bajine kok kejem banget ya. Mangga. Ayo Mbak Ayu, mangga. Kiraku anggere langgam sing arang-arang muni ngono ki mripate penabuh ning dhuwur kabeh. Mani ning dhuwur heeh. Marga. Halah-halah. Ndel ora. Wis iso le duwe rak kelangan to. Yo yo. Ewang ngono. Yo. Godhong iki nutupi penonton lho ndo dadi mesake ngene-ngene ketutupan godhong. Pira ya mesake le nandur sesuk. Iya nyun sewu ingkang kagungan mbok menawi ya rada rugi sithik ning nyenengake piyai kakek nggih. Ya ora aku sing nakni ya panitiane. Nek ming gedang uter ora apa-apa. Nek ambon ayo ana regane. Kene gayeng glo delon sing kursi ya do metenteng kabeh waduh. Waduh kae piye kae waduh sok urunan iki. Mangga. Layang kini wama ruta ngambarangan layang no nyuwun sinom ketoprak saking Pak Dukuh Dengkeng Pak Sarjito panitia merti dusun Pak Suryono ana dite iki di Singapura apa ya nok gambare kaya ngene iki dolar sajake nek ora bar nggo gawe kune rasem iya mangga ra payu iki dalek kene weh. Iya mbak,
Ayo. Wasuwe rasane wong ngenteni pijer krungu se maya aturaken ya. Dikei dangdut ya lu ndak dadi sida apa ora monggo ya. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ki Mbak Apri caos ke Bu Lasmini. Oh nggih. Saking Pak Dukuh Dengkeng. Saking ya. Pak Dukuh Dengkeng. Monggo Ibu wonten pamundutan kagem panjenengan menika. Sinom ketoprak. Sinom ketoprak. Ya. Jumeneng monggo Ibu. Nggih, mongkae. Kowe lungguh neh ki nyapa? Ya. Ngancani nek Bu isine mau gerplung-aplung ngono kuwi.
Lho, ya kan sampean ketok-etok men dadi apa? Ngono men sing nembangke Bu Lasmini. Ada kowe gandrung ngono. Iki njur sapa sing dadi kakung aku ya, Ro. Ngene iku. Ayo. Ayo kanca-kanca piyaga sapa ayo. Ayo Eka ayo. Semengane ora. Iki ngapa ta kok kanca-kanca ketok niki ana apa ngono lho. Oh dalange wae. Tangge. Piye? Maksude piye kuwi? Kok usul dalange dalange iki urun apa piye kowe? Iya. Kowe iki jane aspirasi kok. Iya, nah. Iya, monggo. Piyambak mawon Mbak Lasmini. Oh ngeten. Iya. Sinom biasa men nggih. Nggih, mboten apa-apa. Waton mengke iku si Sukimin kali panut iku kan napa ngono. Sukimin, Sukimin sik endi? Niku lho. Agene ngakoni suwe-suwe ya. Sukimin, saiki panut. Kula Sukimin Karang Nongko Klaten. Niki Mbak panut mlandang tempur sari Ngawen Klaten anake Pak Kampret. Lho dijelaske sisan ya ora apa-apa. Lho ya ning tenan asli. Sastu. Mbak Lasmini. Sampeyan nek madosi Mbak Mimin teng Klaten rika takon daleme Mbak Mimin ora ono sing ngerti. Mboten pirsa. Niki nek sampean Sukimin blantik wedhus ngono. Lho. Niki napa lagi nggawa krondo. Mulane kok kaya anur. Katuran pinara nggih, pabrik gendis gundang menika arah kiri Bu nggih. Nggih. Anu sewu. Ning ampun dikontak kali tangga kula lho. Kula ra rukun karo tangga kula. Ah kok ra rukun? Kidul kula saryana kon mlurukun. Ayo kapan-kapan. Kapan-kapan rukun. Ampo yo rukun. Ampo kos. Mumpung gandeng. Ampo mboten mawon. Mboten kesusu, mboten kesusu. Eh, mboten kesusu. Eh, aja kesusu, piye to? Mboten keseso. Oh, ngono. Dereng sangunipun dereng kathah. Lha kok sangu apa? Yo amal to, Nduk. Sangune kowe ngerti kuncine surga. Yo wis. Pira? Aku kenal no karo malaikat kono. Telepone wae ngerti kok. Telepone pira? 24434. 24434 tegese piye? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Eh, kuwi kuncine kuwi. Ya kuwi no. Nomor nomere telepon. Nomor telepon kuwi. Heeh. Enek lagune? Ya ana no. Piye? Dipikir-pikir aja mung dipikir-pikir. Ditindakake ayo do ditindakake salat limang waktu kuwi kewajibanmu bukti tondo syukur mring gustine terus subuh wayah esok aja dipikir ngantuk luhur wayah awan senadyan akeh gawean ngasar wayah sore ayo eling gustine wayah maghrib teko wektune mung sedhela ngisak wayah wengi wiritan aja lali agene duwe lagu apik lah kok nang prapatan kemeng war ambiar. Rung sido ewer-ewer tak ambiarke dhewe. Ambiar. Mangga Bu Lasmi, mangga. Nggih. Ya, Pak Dukuh ingkang nyuwun diaturake, Mak. Ya. Kula sino biasa mengke sik ketoprakan mriku nggih. Nggih, nggih. Ayo Mas Eko kirongi. Ayo Dek Eko. Ah. Ah. Apa ta? Ayo kirong jenengan. Ayo Dimas ya kirong. Lah penyanyian duetipun kali Bu Lasmini kok eksekusine tetep karo aku. Gua abrak apa kok Le? Dimas Gatotkaca. Salah lagi. Ya. Ana apa ta? Aku kok curiga lho. Ta mama.
Mas Eko. Mas Patok no kae ana sak nduring wit-witan kae kok ana manuk padha cucuk-cucukan kae nggambarke aku karo sliramu lho Mas. Sawangen kae lho piyai kaku kok ndungklok wae lho. Mas Eko kae nggambarke jenengan karo Mbak Mimin padha-padha manuke. Manuk-manuk do manuke sing cucuk-cucukan kuwi lho. Kuwi nyontowo kaya dara. Nyontowo kaya dara, aja nyonto kaya pitik. Pitik kae nek wis jago kan nek bar nganu babon tinggal lunga golek babon liyane. Ini nek doro kae ora. Nek sing wedok angrem sing lanang golek pakan, yen sing lanang angrem sing wedok golek pakan kaya aku lan sliramu lho. Ilane. Astane iki lho kaya dadak ora apa-apa. Kula peteki lho. Monggo bolas mengi. Kali ngulang apa saja